Allah Allah la haula wala quwata illa billah. Sing lanang metu ning tengah latar adon wong gendeng ngene iki. Kowe diadani ra gelem ora dudani malah adan. Ketika Allah memakai alamnya untuk memanggil kita, kok gantian kok panggil Allah. Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah. Ngapunten, nek kira-kira ngono ki secara logika Gusti Allah piye? Ya mudhara kapamu kapan kowe? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ketok lemes ngeten. Kaya ora semangat ngeten nggih. Oh dosa. Ya sing suarane banter rezekine banter. Rezekine sumulur. Rezekine lumentum. Rezekine pun kadang. Tur ya barokah. Turah-turah. Saged kangge sangu tindak Mekah lan Madinah. Sing ra gelem jawab untune lara. Wonge rada lemu pokoke. Sing rumangsa lemu krasa. Wonge manggone ngarep. Mangku anake. Nggih. Monggo radi maju. Nggih. Sing manggone ngarep dhewe 50.000. Nggih. Monggo Abu Binarak mriki. Nggih. Pun jawab nggih Bapak Ibu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, halo. Halo. Pun siap pengajian apa dereng? Kok do jagongan dhewe-dhewe? Pengajian apa jagongan? Wis kono do ngomong dhewe-dhewe. Aku tak meneng ae. Pun siap nggih. Konsentrasi nggih. Kaya bapak-bapak sakmene ambane kok meneng tanpa swara kuwi. Halo. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Puas kowe. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata. Kesting ringkes sing penting. Jarakan wis jam 9:30. Wayahe wong isti. Nggih ta nggih? Kula ya pengajiane rasa suwe-suwe. Oh. Pengajian niku nek kesuwen lupute ngantuk gringgingan. Mula ya sing selonjor wis ana. Wonge krudunge ijo pokoke. Halo. Pun semangat nggih.
Konsentrasi kaya bapak-bapak lho anteng-anteng wis tanpa swara blas. Wong wedok ki menenge nek turu tok. Boten nggih Bu nggih. Namung guyon mawon nggih. Yang pertama ngapunten Bapak Ibu ngambali lan ngawali monggo kita sedaya boten kendhat anggenipun tansah syukur dhateng Gusti Allah Bapak Ibu. Dalu punika saged tindak pengajian dalam keadaan sehat wal afiat. Mugi-mugi anggen kita sami pepanggihan wonten ing dalu punika tansah pinaringan ridha rahmat lan berkah saking Gusti Allah. Kegiatan wonten ing dalu punika mbeta kemanfaatan kemaslahatan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma amin. Dados kundur saking majelisipun Gusti Allah wonten dalu punika tidak ada doa kecuali semuanya dikabulkan oleh Allah taala. Tidak ada hajat-hajat panjenengan kecuali semua diijabahi kalih Gusti. Sing duwe masalah kundur saking mriki insyaallah masaripun lampung. Sing mau kok ngomah nesu karo bojone insyaallah mulih kok kene. Tambah ngeri pokoke. Insyaallah rampung nggih Bu nggih. Amin Allahumma. Sing nyuwun ngapunten ana sing lara maune kundur saking mriki insyaallah larane ilang waras. Amin Allahumma. Mau kepireng sing sapa wae duwe utang utahe sak tekruk lencung insyaallah kundur saking mriki dikei gampang karo Gusti Allah nggone nyaur utang. Ngoten to nggih? Ya mula nyuwun ngapunten Ibu Bapak nek nonton majelis-majelis kados menika rawuh teka nggih iman-iman. Apa meneh dalu menika dundangke mubalek apik. Nggih, maneman nek ra teka. Nggih napa mboten? Kula sing do mboten rawuh dalu menika insyaallah sesuk gelo. Nggih. Wah, mubaleke apik tenan. Ngoten nggih. Ngaten nggih. Mugi-mugi anggen kita syukur dhateng Gusti Allah ndadosaken asbab nikmat kita rezekine awak dhewe ditambah saka Gusti Allah. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasyadid. Sing sapa wong gelem syukur marang Gusti Allah yakin nikmate ditambah karo Gusti Allah. Mula ngapunten Ibu teng pundi-pundi kula matur aja kendhat nggone syukur marang Gusti aja mandeg nggone syukur marang Gusti. Ngoten nggih. Mula nyuwun ngapunten pesan saya yang pertama, sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Saya ulangi sekali lagi, ini penting Bapak Ibu, terutama ibu-ibu. Bu, ibu, dengarkan, ini penting. Rungokke, masuk. Sibukkan dirimu untuk bersyukur kepada Allah sehingga engkau lupa untuk berkeluh kesah. Nek carane basane wong kene wong tayu, do ngakeh-ngakehno nggonmu syukur marang Gusti Allah nganti kowe lali sambat. Ngelok Mas omongan karo wong kene iki. Aku rumangsaku ki ngomongku ya wis tenanan. Tapi mur diingetke lho la ya. Iki do ngantuk apa ora iki? Ngantuk kok kaya nek ra ngantuk kok pandangane kaya hampang ngono. Ayo disolawati sik Mas, ayo. Disolawati sik. Wah, nek ra disolawati do ngantuk kabeh iki. Dirungokke le. Kok nek aku muni aja dituthuk. Oh dosa kowe. Ana mubalek muni kok dituthuk. Halo. Kok nek aku muni aja dituthuk ya Le ya. Pripun? Tak siiran sik kali ibu-ibu, engko nek pas selawatan tutuken sak kidinge tanganmu. Oke? Ibu. Bapak. Gedang kluduk dipangan uler. Mripate ngantuk kok lambene. Wong nang ngisor glugu pas. Halo. Sarang-sarang nggih. Niki gen ra ngantuk, mengke nek pas selawatan tangane diangkat ngeten terus diubahke ngiwonengen. Ngaten nggih saged to?
Insyaallah sing mripate ngantuk engko terus mak jenggirat. Amin Allahumma. Sing duwe penyakit kolesterol asam urat insyaallah minggat. Sok ben itu syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Masuk? Niate mahabbah datang Kanjeng Nabi, niate kangen rindu tresno cinta kepada Nabi Muhammad. Kelak insyaallah tangan kita ini akan digandeng dengan tangannya Rasulullah masuk surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, siap? Kula tekon niki waras mboten? Berarti sing muni sing waras tok mawon. Nek jenengan nggih waras. Waras kok kaya piye ngono? Sing muni sing waras mawon nggih. Sing boten waras boten sah muni. Meneng ae karo merem ngoten nggih. Bapak-bapak waras nggih. Nggih, sing waras muni nggih. Sing boten waras mendel mawon. Nek kula waras boten? Omong ora dosa. Sire kados wau nggih, bareng nggih. Banter nggih. Engko wonge gen krasa. Sing ra waras nggih. Oke. Oke, 1, 2, 3 gedang klodhok. Hop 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 hop. Wah, tibake rapati waras kabeh. Tiwasaku husnudzon. Tibake husnudzon luput. Banter nggih, Pak nggih. Ayo wong lanang kok nyanyi. Sing semangat. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ngapa? Gedang klodhok dipangan. Mripate ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat. Allahumma sholli sayyidina wa maulana adada wa bi'ilmillahi salatan daimatan kok kaya malah medeni ngono. Hah? Sakmene ambane kok tuwek kabeh ya Allah. Niki mboten enten wedokan sing enom mboten enten. Ha iki jek cilik no, Dede. Endi? Wah, niku. Ya mula rada. Halo. Gedang klodhok mateng kabeh. Sing wajahe ngantuk kok lambene angkat tangan sholawat. Allahumma sayyidina wa maulana Muhammad bi'ilmillahi salatan daimatan. Salli wa sallim
sayyidina Muhammad. Terus ngapunten Bapak Ibu, bersyukurlah kepada Allah. Nek do gelem syukur marang Gusti Allah, yakinlah bahwa rezeki kita akan ditambah karo Gusti Allah. Wong ki nek waras, wong ki nek normal, diwe iki mesti matur terima, berarti jenengan waras. Ono wong kok dikeki ra gelem matur nuwun, malah maido. Malah keporo ana sik dikeki munine kok mung kaya ngene to Ki. Wong seneng pengajian kok mung kaya ngene. Ngono kuwi ya ana. Wong wedok pokoke. Teko wonge. Manggone rada tengah. Halo. Ngapunten nggih, ada enggak orang muda seperti itu? Tapi insyaallah mboten kiai mriki, yakin mawon nggih. Nek awak dhewe tok nikmat kok selesane ora bersyukur malah maido, malah ana lek muni kok mung kaya ngene. Kok mung sakmene, yakinlah sebanyak apapun nikmat yang diberikan Allah kepada kita, wih gak bakalan cukup. Yakin ra bakalan cukup. Sebab napa? Gusti Allah niku aslinipun sampun paring nikmat datang kita menika ora tau diitung karo Gusti Allah, tur ya ora tau batesi. Ning awak dhewe iki lho sing batesi dengan kalimat kok mung kaya ngene to, kok mung sakmene to. Berarti awak diki batesi nikmati Gusti Allah. Masuk? Mula nyuwun ngapunten terutama ibu-ibu. Nggih. Nggih. Makasih. Aku waras kok. Wong waras iki nek dikeki mesti matur nuwun. Ji loro. Telu papat 5. Wah iki nek entek kepoyuh terus lho. Makasih. Ora ana serotane iki. Oh. Tak kira kon ngokop. Halo, dosa kowe. Halo. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Kula nyuwun ngapunten aja sok nyegaki nikmate Gusti Allah. Aja sok mbatesi nikmate Gusti Allah piyambak lho ingkang ngendikan wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Nek sliramu pancen kepengin tenan ngitung nikmatku sing wis tak paringke marang slirane, kowe ora bakalan mampu. Saking akeh Gusti Allah nggone paring nikmat ning awak dhewe. Mur terkadang awak iki mbatesi, Bu. Mbatesi nikmate Gusti Allah ki nek ora wujude ngene iki ora mbok anggap nikmat, ora mbok anggap rezeki. Mula sing ning kene iki mesti mur ngene tok. Lah iya ngene cuan dhuwit. Nek ora dhuwit rumangsa murah nikmat. Angelok Mas omongan karo wong iki. Iki aku ngomongin iki dong ra. Lah mulane ngapunten Bapak Ibu, nikmat rezeki kuwi ora kudu wujude duit. Secara materi oke, awak dhewe pancen durung duwe apa-apa. Urung iso tuku apa-apa. Tapi ra masalah ning nyatane awak dhewe jek doyan apa-apa. Mangan sak mangane lawuh ya sak lawuhe. Sego anget, sambel ke korek, plenyekke tahu tempe, waton awak waras mangan rasane. Nah, ngene iki ya do ketok waras no. Apa meneh ngapunten Pak, kula mlebu kampung mriki kebon jembar-jembar. Nek pancen jenengan nganti paribasan ra ndek apa-apa, mburi omah jek tukul apa-apa. Sak ramban-rambane mbuh godhong pring dong jati. Digodhog colok uyak sambel ke korek enak. Angelok Mas omongan karo kowe iki. Dong ora? Dong ora? Ngapunten Ibu. Kemudian apa? Ana wong duwe apa-apa.
Iso tuku apa-apa. Ngapunten. Ning wis ora doyan apa-apa. Lho. Ngapunten lho, enten mboten model ngoten niku. Omahe magrong-magrong, duwite nganti ra iso diitung, iso tuku apa-apa. Mobile mewah. Ning ngapunten wis ra doyan apa-apa. Ombe wedang legi rawani, gula darahnya tinggi. Halo. Ombe wedang putih ya rawani wong kene wis kendo beseren terus. Mangan apa-apa serba rak doyan, iki ra etuk, kolesterol, asam urat, macem-macem. Iki malah sengsara uripe. Lah awak dhewe modale awak waras, rapati ndedet ra masalah, ning awake sehat. Angel kok Mas omongan karo wong kene iki. Dong ora. Mula monggo Ibu, ayo disyukuri nikmat rezeki Gusti Allah ora tidak hanya wujudnya duit. Wong wedok ku langgar sedina nang nyekedun wis ngene ora barbar. Alah gayamu mboten-mboten. Lah pokoknya tak tonton dapurane kaya ngopo. Ya. Ngaten nggih Bu nggih. Maka tetaplah bersyukur kepada Allah ora sah kakean maidu pokoke disyukuri dinikmati rasa mbatesi nikmate Gusti Allah ora sah dadak mbok ukur nikmate Gusti Allah ki sepira kowe ora bakalan mampu kok. Nggih? Ngapunten lho nggih. Ngapunten rasa maidu disyukuri dinikmati. Dong ora? Nah, ngono. Yang kedua apa? Ojo kesuwen nyawangi tangga. Wis pokoke titik. Nek kepengin uripmu ayem tentrem kepenak, bengi tulurmu angler, ora usah nontoni tangga, ora usah ngilu teke tanggane. Sing marake pusing marake. Lah wong kono sing tuku TV kok sing kerokan kuping. Kono sing tuku kalung kok sing bingung kowe iki ngopo? Alah pedhot lho. Lah ya mula iki tak kandhake ngono lho. Aja sok ngono kuwi. Aja sok seneng nyawangi tangga. Dong ora? Ngapunten Ibu. Nggih, karena kau sibuk menilai orang lain, karena kau sibuk melihat kenikmatan orang lain, karena kau sibuk melihat kebahagiaan orang lain. Sebabnya kowe kesuwen bijeni tanggamu nganti kowe lali apa sing wis mbok duweni saat ini. Angel Mas. Ngrungokke nggih. Ya kok kaya ting domblong ngono lho. Masuk nggih? Dong nggih. Aja kesuwen nyawang tangga lan ngrungokke swarane tangga. Wong liya ki ngertine apa? Mereka tahu apa tentang kita? Mereka urun apa tentang kita? Wong liya ki ngertine apa? Kok kakean cak? Halo? Masuk nggih? Wis rasah kesuwen nyawangi tong. Wah. Kono duwite akeh ya beh. Ora usah kepencut. Kono mobile apik ya beh. Kono omahe magrong-magrong ya beh. Kono klambine larang-larang ya ben. Klambi larang karo murah iki padha kanggone. Masuk mboten? Karena apa teman-teman? Karena apa Bapak? Karena apa Ibu? Sesungguhnya yang kau lihat keindahan orang lain itu tidak tidak sesuai dengan kenyataan dulu maksudnya. Halo? Jadi kebahagiaan yang kau lihat dari orang lain itu tidak seindah yang kau bayangkan dulu maksudnya. Wong urip kan wang sinawang to nggih. Nggih napa mboten? Wong urip iki butuhe sepira to, Pak? Mangan sedina ping 3 wis wareg. Paling pol 100.000. Wis bedodong. Pripun?
Lah yo malah ra ngerti to. Nggih mboten? Mbok rewangi numpuk bondo nganti miliaran dilebokke ning brankas. Buat apa? Karena apa? Mereka yang menumpuk-numpuk harta, duitnya ratusan miliar, kayak nggon brankas, emasnya nganti 74 kilo. Yakin Bu, mereka yang mempunyai sifat seperti itu, mereka tidak berani untuk menggunakan. Karena apa? Nek dinggo mes di konangan. Wong ra dinggo konangan no. Masuk? Mula rasa kepencut Ibu, tidak usah kepencut. Butuh uangnya sepira ta? Lo kok malah emosi nggih? Nah. Oh rasa contone rasa ado-ado nggonmu dhewe. Saya ini rung metu. Padha nggonku iya Sukoharjo. Masuk? Nah, wis rasa disebut, tidak usah nyebut merek. Kondak aku dicekel. Halo. Nek awak iki bebas, gitu nggih. Duwike dhewe. Nggih napa mboten? Dicake dhewe. Lah nek kono dudu duwite tapi diaku-aku. Apa rumangsa mungkin nek duwite akeh niku penak. Urung karuan. Awak dhewe rapati dede tapi hidup kita itu tidak ada nilainya. Wong atine seneng, wong atine bungah, wong bahagia ki tidak bisa dinilai dengan materi. Masuk? Kula banyaklah bersyukur kepada Allah teman-teman. Tidak usah terlalu sibuk kau menilai orang lain. Tidak usah kau terlalu lama melihat kebahagiaan orang lain. Urip ning alam dunya ki wang sinawang. Masuk? Dong? Wes pokoknya mulai pulang dari majelis ini, pulang dari pengajian ini, ora ono sing sambat. Wes jenengan dadi wong lanang saksine, Pak. Wah, dos sambat. Ha diaturi kok. Dong ora. Aku ki nyeritake ngono kok malah he. Sing tak critake iki ngono lho. Soale sing kulino maido ki kan ono. Ngaten nggih Pak nggih, ngaten nggih Bu nggih. Tetaplah bersyukur kepada menjadikan hidup kita enggak nyaman lagi itu apa? Karena keinginan kita yang macam-macam. Mula saya mengajak teman-teman sekalian, ayolah uripe iki dibikin simpel. Karena memang saat ini Bu, perekonomian kita sedang enggak baik-baik saja. Nggih napa mboten? Mula rasa geger, rasa sambat, rasa curhat kabeh ngalami. Kula apa mbok kira sing nyekel mik iki ya ora ngalami. Nggih padha, Bu. Kita sama wong padha-padha Indonesiane kan ngoten ta nggih. Sedang tidak baik-baik saja ekonomi kita, ya udahlah disyukuri dine rasa kakean sambat wis penak. Masuk? Masuk mboten? Dil nggih rasa kakean sambat, rasa nonggo, rasa macam-macam kabeh ngalami. Nggih. Dil? Bisa diterima? Yakin mulai besok sudah tidak sambat lagi? Pulang dari sini harus berubah? Angel kok, Pak. Andane wong wedok iki angel kok. Iya ning kene iya ning omah kono. Saged nggih Bu nggih. Pokoke nrimo ing qanaah nggih Bu nggih, rasah neko-neko. Hidup itu dibikin simpel, pokoknya simpel. Wong ngelah ki mangan, nek ngantuk turu, ngelak ngombe, keseleren. Sudah hidup itu hanya itu, berputar saja. Pengen dolan-dolan, pengen jajan-jajan. Nek jajan kan ora kudu larang to. You know, apa nek jajan iku kudu larang? Lah mboten to nggih. Ya sesuai dengan kemampuan. Hidup itu dibikin simpel. Nek sesuai dengan kemampuan itu nyaman. Yang jadi masalah awak diki nek duwe kepinginan, duwe keinginan, ora disumbut ke karo kemampuan. Itu yang jadikan hidup kita itu enggak nyaman. Pengine neko-neko ning ora sumbut karo kemampuane. Urung wayahe tuku pecekek.
Keceke kuwi lho. Nggih. Anak lagi SMP tuwoke motor. Wis. Nuwoke anak motor iki kuat. Tuku seragam lho sambat. Lah ya kene geseh to. Iya apa ora? Iya nuwoke motor sampai jutaan lho. Enteng, kuat, mampu. Jenengan tuku motor PCK napa jenenge lah entuk diskonan 500.000. Omong murah, seneng entuk diskonan 500.000. Giliran bayar anak sekolah, gedene sak yuta ning lontoe sambat. Lho wonge ngulatke aku terus kok malah. Cobalah, ayolah Ibu. Ayo, jangan kau kebebani hidup ini dengan keinginan-keinginan kita yang tidak sesuai dengan Masuk? Dong? Sakmadjo bisa? Ngerti sakmadjo pirsa, Pak? Sakmadjo ki lah sesuai dengan kekuatannya. Itu namanya sakmadjo. Awak dhewe urip ki diukur kemampuane awak dhewe. Ibu-ibu jenengan kan pirsa, bojomu ki penggaweane apa? Sesasi itu hasilnya piro, gajine piro. Lak jenengan kan mudeng. Ngono kuwi rasa dadak kokean ngene. Mesakno lho bojomu pucet-pucete kaya ngono kuwi. Diaturi kok. Halo. Sing marake bojomu mati nom ku mergo penjalukanmu. Lho mula kok lanangane sithik kene. Berarti iki kuwi rondone iki. Halo. Masuk nggih karo kula nggih. Jenengan ngerti Bu? Halo Ibu. Ibu, jenengan ngerti bojomu ki penggaweane apa? Hasile piro? Ngapunten kok jenengan jek kokean ngene. Jenengan ra iso ngecake apa sing dikeke bojomu. Berarti jenengan ini termasuk ngene. Tak mungkin jenengan mang mendel mawon Pak, sing ngomong kula. Ora sing ngomong jenengan masalah, ngono lho. Gen aku wae, ngopo kowe? Ngopo? Dang ora. Piye wong lanang wis kemampuannya sudah luar biasa Bapak Ibu. Bekerja membanting tulang demi istri dan anak-anaknya. Kadang-kadang ning penggaweane bojomu rupane nganti kaya telek. Adus keringet mepe geger ngapunten Bapak Ibu. Lagi mangane disambi-sambi karo nyekel gawean. Bayangno rekasane wong lanang nyambut gawe. Kuwi dosa bayange apa ora? Ngapunten wong lanang direwangi kepeluh-peluh kaya ngono. Sing wedok go nang omah tiktokan, "Huk ya, huk ya." Heeh. Oke. Sekali-kali iki mikir, ngono ngelokke wong lanang Mas kowe saiki kok apa? Oh susune miring. Susune miring. Lah siji ya nek loro jejeg ngene. Lah siji ya miring ngene. Ibu ngapunten Ibu, terkadang ngapunten Ibu, terkadang halo. Halo. Wah, malah bayangke susu miring. Astagfirullah. Kadang-kadang jenengan ngelokke wong lanang, "Mas, Pak, kowe saiki kok ra iso romantis kaya mbiyen." Ya Allah, Bu. Wong lanang sing arep iso romantis piye? Mikir penjalukanmu neko-neko kuwi ning kene ngelu. Sing arep romantis piye lagi mulih kok sangkan-sangkan mulih nyambut gawe nyawang raimu ting pleruk kaya telak. Dijak omongan sing nyenthe terus. Kowe ngopo to, Dik? Ra apa-apa. Lah kok kowe koyonane ngopo? Untuk kula rasa cerewet. Wong lanang sing arep romantis piye mbok sentaki terus. Allah gayamu. Anak ra tau kok gelu pucet-pucete kaya ngono kuwi. Halo. Halo. Ngaten nggih Bu nggih. Wis pokoke disyukuri, dinikmati. Rasah neko-neko. Ora usah duwe kekarepan sing macem-macem sing keladuk karo kemampuane awak dhewe. Uripe gen ayem duwe iki ya dicake apa eneke wis ayem tentrem. Dong? Bapak-bapak nggih ngono rungokno wong lanang-lanang kuwi. Halo wong lanang.
nek kepengin bojomu ketok ayu, aja kesuwen nyawang bojone tangga. Dong ora? Ngapa kok bojomu ketok elek-elek ngene iki? Ya. Lah iya kur mbok kon ning sawah ae. Nanti kileng-kileng. Lah nggih nek kudune nek bojo pengen ketok ayu ya skincare-an ngeten nggih. Oles ngono. Glowingan ngono. Ora gur kon ning sawah wae ra. Ngono. Dong ora? Ben bojone elek ya ben elek-elek bojone rasah ngrusi bojone tanggane. Nek mriki napa nggih enten Pak Lurah bangsa ijol-ijolan enten. Enten. Oh nggih nggih. Nggih ngerti aku tapi. Wonge kupluke ireng to. Lho. Ijo-ijo aja diunduhi wong sing abang jare pirang. Sing wis dibojo aja dirusui wong sing legane rungokno dong ora aja kesuwen nyawang bojone sawangan bojomu dhewe ayu dhewe nggih ayu dhewe lah soalé dhewe kok kan dadi ayu dhewe ra ono kancane. Ngaten nggih Pak nggih. Pak ngapunten kula caosi pirsa nggih Pak nggih. Rupa kena beda. Polesan rai kena beda. Klambi kena beda. Nggih napa mboten? Ning urusan rasa tetep berarti kulino. Lah ngerti nek padha no. Mboten nggih namung guyon mawon nggih Bu nggih. Nggih, wis rampung, kok ndak wonge krasa. Wis pokoke yang pertama saya mengajak bersyukur kepada Allah. Disyukuri dine ora usah terlalu lama melihat orang lain. Hidup sak madya wae seadanya. Hidup dibikin nek pancen durung mampu bahasa nek pancen durung mampu rasa dioyo banget. Nek kowe wis mampu mong terserah duitku akeh kok pengen ngene silahkan wong kowe wis mampu ning nek durung rasah kepengin kaya kancane kono wis iso ngene aku tok durung ya iki wae tak cake apa eneke masuk ra krasa kurang 15 menit pripun De oh nembe nggih. Wah, mungsuh wong wedok ngene iki kok, Mas. Lah iya. Mau dijake klewoh-klewoh. Bareng koso penak mosok ngono tok. Rung apa-apa kok wis. Nah, kono ora ngeden lah kene iki sing ngeden. Lha maksudnya iki lho munggah medhuk iki mau lho. Oh, amplope mboten butuh kula. Nggih. Salawat salam kita sanjungkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pinaringan syafaatipun kawitan donya ngantos akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngapunten Bapak Ibu, dua perkara. Nggih, dua perkara mengke kaitane dengan santunan akan masuk. Ana rong perkara, nek awak dhewe iso nglakoni rong perkara iki mulya donya mulya akhirat. Dan tidak ada perkara lain yang mampu dan bisa menandingi dua perkara ini. Satu apa? Tu'minuna billah. Wong sing tansah iman marang Gusti Allah. Diling-ling iman. Iman itu tasdiku bil qalbi. Iman kuwi dumunung ana ing ati. Ati niku panggonane pundi? Mriki napa mriki? Mriki nggih. Mriki nggih. Mriki niku nek jaman cilikan kula kan ngeten. Jantung, paru-paru, tenggorokan. Aku ra wani nutuke kok. Wong ngulatke ae kok. Dilanjutke. Mosok dilanjutke. Wong ragah. Ngoten nggih. Iman iku dumunung apa dumumung?
Iman itu letaknya di dalam hati, diucapkan di lisan, diamalkan dalam perbuatan. Berarti ada 3 dimensi nggih, hati, lisan, perbuatan. Ngeten nggih? Maka iman itu 3 ini harus terbukti. Kaya wong nek adik iki tresno iki lho, nek kelik misale tresno karo cah wedok, misale kelik seneng karo cah wedok, tapi ayu ora ngene iki. Mosok ngene. Nek kelik tresno karo cah wedok, yang namanya rasa cinta itu berada di mana? Di hati. Dan yang namanya kalau sudah rasa cinta itu tidak pernah memandang wajah, tidak memandang kaya miskin, warna kulit dan sebagainya. Betul? Betul apa betul? Nek ati ki wis duwe rasa tresno itu tidak mungkin memandang latar belakangnya. Kadang-kadang hal yang tidak mungkin. Mula nek wong Jawa nek istilah mengatakan telek rasa coklat. Maksudku ngene lho, Dik. Angel. Ana istilah wingko katon. Ora nyambung nggih. Wingko katon kencana. Wong ki nek lagi tresno itu tidak pernah memandang wajah. Wingko itu kan kreweng, brangkal, kuwi katon kencana. Wong lagi tresno. Orang memandang wong irenge kaya ngono kok sing wedok ayune kaya kadang-kadang enggak masuk akal. Ning karena cinta itu tidak memandang. Ngono lho maksudnya. Contohnya aku. Puas kowe. Puas nggih. Ireng iki nggih. Juga urang wae. Tapi bojone ayu. Orang ngene iki. Lah wedok kok nggih. Masuk nggih. Jadi yang namanya orang kalau sudah jatuh cinta itu nyonnya bener. Cinta itu memang berada di dalam hati. Neng kelik gunaan pribadi seneng karo wong wedok umur dipendem neng hati tok apa yang dirasakan? Sakit. Mula kudu diucapkan. Udah. Apa? Kelik seneng karo cah wedok. Balene nggih. Kelik tresno karo wong wedok. Cinta itu berada di dalam. Nek kepengin padha ngertine kan ra mungkin kelik seneng karo wong wedok mur dipendem dong ati tok. Nek dipendem nggon ati iso lara. Nek kudu apa? Angel mas. Mau kan kudu diungkapkan, mengungkapkannya secara sing banter. Ora dong-dong iki lho. Iman yo ngono, iman kuwi dumunung nang ati. Ning gen ngerteni wong kuwi duweni iman, duwe agama, ya diucape nggon lisan munine asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dong ora? Kowe tak sane pake ngono kok gak dong-dong lho. Ning apa ya cukup wong wedok mur dikei aku cinta padamu. Riwan Bu? Mboten cekam, kudu ada tindakan yang nyata. Gen wong wedok ki tambah tresno ning awak dhewe, jangan hanya dikasih ucapan tok. Indahnya bulan pret, tak seindah wajahmu pret. Hitamnya arang pret, tak sehitam ram kulitmu piye. Tak sehitam rambutmu, halusnya sutra, tak sehalus kulitmu. Masuk. Kau tempat berhibur dalam kesedihan, kau tempat bercumbu
dalam kerinduan, begitu berartinya dirimu bagiku. Apa ya werdi ngono kita? Ada tindakan kebutuhane apa wong wedok kuwi dicukupi. Kowe aja ngaku wong iman, kowe aja ngaku wong Islam nek kowe ora salat. Bentuk wujud buktimu iman salat. Aja kandha wong iman nek kowe ora salat. Menengi berarti ya. Mula nyuwun ngapunten enek kalimat ngeten nek kowe kepengin ngerti wong Islam. Nek kowe ngerti kepengin apa? Nek kowe kepengin ngerti wong Islam iki akeh sepira tontonan nek pas pengajian, pas sholawatan, pas yasinan, pas tahlilan. Nggih, pas dangdutan. Nggih, sing dilakoke nggontrek niku napa jenenge? Orek. Kuwi tontonan wong Islam sak tekrok lencung. Salat Idul Fitri, salat Idul Adha, tontonan itulah banyaknya orang Islam. Ning nek kowe kepengin ngerti akeh wong iman ki sepira, tontonan sesuk salat subuh ning masjid wong pira. Ngono. Gampang kok. Lah iya lima tuwek-tuwek sing watuk ae. Arep mudar-mudar kuwi. Kula nek ngomong kula sok di, sekian mau gen krasa. Mula satu tandanya orang yang benar-benar salat. Rasulullah pernah ditanya oleh para sahabat, "Duh Kanjeng Nabi sing bedake wong iman karo wong ora iman pundi?" Tontonan wong kuwi sedina salate ping pira? Tontonan wong kuwi sedina nang masjid ping pira? Wirawiri nang masjide ping pira? Tak lupa tugasku. Ora ana sing nyaut tok. Tak lupa tugasku setiap ya Allah pintere sembahyang wajibku yang 5. Ya Allah, TK mana ini? TK mana? Hah? Mula tuwek-tuwek. Sembahyang wajibku yang 5. Subuh, zuhur, asar, maghrib dan isya. Tak mungkin aku lupa selama-lamanya. Tepuk tangan anak-anak. Ya Allah, kok tuwek-tuwek. Ini cantik sekali nih. Ini kayak Luna Maya loh ini. Namanya siapa? Hah? Namanya siapa? Luna Maya? Ya Allah, cantiknya, senyum dong. Halo. Lagune cah tuwa. Subuh kesiangan, zuhur kerepotan, ngasar di perjalanan, maghrib kecapean, ngisa rasa salat. Yes. Tandane wong iman niku teng salat. Waras? Jawab. Ayo le nyambut gawe, le. Yo. Nyambut gawe. Engko nek ape tak jak. Iki sak tanggapan pira? Sambatan. Wah, modar tenan iki. Padha aku. Sambatan. Asem. Aku tiwas tenanan iki sambatan iki. Wah, modar tenan iki. Wah, ngerti ora nyang iki. Repote dadi petani, jawab nggih. Salate kadang apa maneh pinuju tandur salate. Angkat tangan sholawat. Salatullah salamullah ala toha. Ala toha Rasulillah. Salatullah
Siji-siji wae. Syaire siji, selawatane siji. Oke? Ya aku wis ngene-ngene iki dulatke. Dong ora? Wah, sesuk ra sida dijak iki. Batal ora guyon, Mas. Repote dadi pedagang salate digawe wonge ya teko. Ngerti aku. Oh, berarti aku berarti. Dosa kowe. Repote dadi pedagang salate digawe apa maneh dagangane laris durung salat kok ngagune shalawat salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin habibillah sholli ala sayyidina Muhammad. Dados aja nganti ninggalno nek sliramu kepengin diarani wong iman, wong Islam, cekelen agamamu, cekelen imanmu, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Aja nganti pisan-pisan kowe mati kecuali dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling utama aja sok nyepelekno salat. Sedina sungi ping pira? 5 nggih. Masa 5 pisane ora. Kan kebangetan, Pak. Jenengan waras mboten? Sini ada gangguan? Ada gangguan pendengaran? Mboten. Nek ora ana gangguan pendengaran, kuwi nek diceluk pisan kuwi mesti mengo. Lah Gusti Allah nek nyeluk ping 5 lho, Pak. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Allah lambaikan tangannya dengan berucap, wahai hamba-hambaku yang aku cintai, wahai hamba-hambaku yang mencintai aku, kemarilah menuju pangkuan Rahman Rahimku. Kowe do rene do nglumpuk rene, bulu rezekimu wis tak pondo-pondo ning kene. Tapi kita muncul kekhawatiran, engko nek tak tinggal salat daganganku piye? Engko nek tak tinggal salat gaweanku keter, engko ngene. Ingat Ibu, ingat Bapak, rezeki wis jinatah saka Gusti Allah, wajib awak dhewe usaha. Dan yang kedua apa Ibu? Allah tidak pernah, Allah ora bakalan geser lan ngurangi jatah rezekine awak dhewe sepeser pun. Ambok rewangi kowe jungkel balik nih bonangi mepe geger meres keringet montang manting mobat mabit yang pancen durung jatahmu gak bakalan kecanda. Betul? Nek wis dadi jatahmu ambok tinggal salat lho, mbok tinggal pengajian to, rezeki ki tetep ngenteni. Contone tontonan kok bar pengajian ki enek apa panitia? Lah iya, tetep ngenteni. Diaturi kok. Dong ora? Mula rasa khawatir Ibu. Ndak usah khawatir. Gusti Allah dalam memerintahkan kepada hambanya, ora bakal geseh jatah rezeki. Masuk? Penting niki nyon ngapun tok nganti awak dhewe wani ninggalno salat. Wani ninggalke salat, urusan donya apa sing mbok intuki? Oi. Dong ora? Mula monggo nek kepengin uripmu nyon ngapunten bahagia mau anu kuwi, heeh. Kula nek mulai ngelak ngeten niki kok. Susu nggih. Wong kene wedokane apik-apik. Sakmene kabeh kok nawani susu kabeh. Iki nek tak iyane ora klenger. Bismillah. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Cilik. Bismillah. Saset napa asli, Pak?
Ah tenane. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ya asin. Ya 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 bismillahirrahmanirrahim. Dados sholat nggih Bu nggih, sholatnya dijaga. Please. Masjidnya ini, masjid napa musola niki? Masjid to apike kaya ngene. Makmur mboten Pak Lurah? Makmur. Rasa ngapusi. Makmur nggih. Ngeten Pak Lurah, nek kira-kira wargane jenengan ki do ora iso makmurke masjid didol mawon. Lah wong digawe apik-apik menorone nganti dhuwur kaya ngono. Kadang-kadang kula niku ngapunten Pak Lurah. Nek do gawe menara aja dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure menara sing isor-isor malah do ora krungu. Rata-rata masjid sing menara dhuwur-dhuwur sing nekani malah wong jaba-jaba niku. Nggih napa mboten? Jenengan kula niku ditimbali Gusti Allah ping 5. Yen ra pancen durung iso ping 5 ya tekoi ping 4. Nek durung iso ping 4 ping 3, nek durung iso ping 3 ping nek durung iso ping 7 pisan, nek durung iso ping pisan angel Pak Lurah wargane jenengan. Halo. Ngoten nggih Bu nggih. Please, jenengan kagungan putra. Dengan di anak sakmene-mene iki apa SMP nek jenengan celuk-celuk putrane jenengan nimbali penduk gendo ibu masak. Uyahe kurang tulung tukono uyah ngene mbok Dedarmi kono siji we. Diceluk pisan ra mara, ping 2 ra nganti diceluk ping 5 ra mara, apa yang Anda lakukan? Hah? Iku nek dibalekke ning anak awak dhewe lho. Jenengan duwe anak celuk-celuk anake dhewe. Nduk tulung mirene ose ibu masak iki lho, bumbune ana sing kurang tulung tukokno sik delo. Diceluk nganti ping 5, anakmu ra ana sing mara, anakmu ndak datang karena anakmu sibuk mainan. Bagaimana perasaan Anda? Lah iya. Nek nganti kowe wis nyeluk ping 5 anakmu ra mara, diceluk nganggo lesan wis ra mandi, apa yang kowe lakukan? Nganggo tebah, nganggo sapu, nganggo ikrak, nganggo ulek-ulek. Sak kecandake to nggih. Nggih napa mboten? Ora usah dadak mara kok kene tekan. Dicoba apa piye? Begitu juga Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Engko nek Gusti Allah ki perasaane kaya awak dhewe. Nyeluki awak dhewe ping 5 ra mara terus Gusti Allah ngapunten bahasane nyun ngapunten iki. Nek dipadake karo awak dhewe. Bumi dalam Gusti Allah. Aku ki nyeluki wong benda katon kidul kok ra mara-mara. Mbok aku njuk tulung kowe bumi kowe obah wae 3 menit. Angin dalam Gusti Allah. Aku njuk tulung kowe. Oh, napa Gusti Allah celukno wong benda katon kidul kae. Kowe mubeng ning kono wae 3 menit. Halo. Halo. Bu, Pak, kalau memang benar-benar itu terjadi, Bu. Bumine obah. Angin barat banter udan deres. Apa yang terucap di lisanmu? Allah. Allah. La haula wala quwata illa billah. Malah ana sing udan terus barat. Mbokmu kowe nang apa jiko ulah-ulah glasa sebar ning ngarepan. Nek ora kidul aja liwat kene minggato. Sing lanang metu ning tengah latar adan. Wong gendeng ngene iki. Kowe diadani ra gelem ora dudani malah adan. Ngene niki do geseh. Ketika Allah memakai alamnya untuk memanggil kita, kok gantian kok panggil Allah. Allahu Akbar, la haula wala quwata illa billah. Ngapunten, nek kira-kira ngono ki secara logika Gusti Allah piye? Ya mudhara kapamu kapan kowe? Karena di saat kau dipanggil Allah, kowe ra gatekke celukane Gusti Allah. Begitu juga nanti ketika kau dipanggil Allah, ndak segera untuk mohon panggilan Allah, gantian kowe nek celuk-celuk Gusti Allah, ya ora bakal Gusti Allah ndelok nang sliramu. Niku nek dibalekke ning awak
dewe. Masuk napa mboten? Mula please lah, please. Salat jangan pernah ditinggalkan. Kadang-kadang do nyepelekke kok olah gampang sesuk nek mati paling di Yasin kir selesai. Ya Allah. Saiki ngene. Sing do kulino yasinan kuwi aku ya termasuk kulino. Aja terus banget. Terus wong kok do gampang ki kabeh. Sebab apa? Ngapunten lho niki. Halo. Kon salat ra gelem, pengajian ra mangkat, selawatan moh, giliran mati diyasinke 7 dina 7 bengi, khataman Quran. Lah kok penak men uripmu? Lah engko tanggamu ki nek gentian mati apa ya kowe iso nyasinke sing iki? Masuk. Aku kok ndidinge kowe to iki. Tanganku kok nyetrum rene terus sih. Wah iki bahaya iki. Aja lunga adoh-adoh le kowe. Masuk mboten karo kula. Terkadang kita gampang no, Pak. Contoh ngeten. Kula ndek HP. Jenengan ndek HP. Kula ndek agama, jenengan duwe agama. Masuk? Padha niki, padha ndek HP niki. Ngapunten. Nek ngen kula ana pulsane, ngene jenengan gak ana pulsane. Padha ana nomere, ning jenengan gak ana pulsane ra ana sinyale. Nek kula ngubungi jenengan, kula kirim pesen ning jenengan, sampai mboten? Sampai mboten? Saya ulangi. Kula ndek HP. Jenengan ndek HP. Kula enten pulsane, jenengan gak ana pulsane. Padha ana nomere, jenengan gak ana sinyale. Kula WA jenengan, kula kirim pesen jenengan. Nyampe mboten? Masuk nggih? Kula salat. Jenengan ra salat. Kula ngaji, jenengan gak ngaji. Masuk? Sinyale 5. Ning ra tau diisi sinyal subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. HP-mu apik kaya ngapa? Regane nganti puluhan juta. Nek gak ana sinyale, mbok kowe nganti WA nganti ora bakalan kecanda. Masuk? Mula nyuwun ngapunten, sinyal raketang siji isen ana. Iki pamane ditanggap wong liya ngono biasane tanggapane piro? Wis yen rasa digagas. Aku ngomong ngapa? Kene lek ngomong tenan. Masuk nggih Pak nggih? Masuk nggih karo kula. Dadi ayolah padha siti eding ngono lho. Masuk nggih? Ora terus gampang kelah pokok sok ben aku mati paling wis diyasinke ramung. Jangan gitu. Apa nek wong mati ki mur cukup diyasinke tok, ora ana amal liyane. Halo. Apa nek wong mati ki mur cukup diyasinke tok tanpa ibadah? Halo. Ya sakit tang sithik nggo ithik to ana modale ngono lho, Dik. Dong ora? Ngapuntene. Sing bakal tembus donga ki mur anak ning wong tuwa. Lah nek sing yasinane omahmu sapa? Wong liya to. Wong liya ki tugase mur bantu. Iya to Mas iki Mas. Dong nggih. Mula kula njaluk sedaya warga bedhok katon iki ayolah salate ampun ngantos di masjid ki sok diili-iliki ngoten nggih. Nggih napa mboten? Salat Bapak Ibu monggo. Ayo kanca padha salat berjamaah kersane angsal ganjaran kathah menawi repot dibagi-bagi godhone setan aja dituruti kan ngoten tadi. Sapa ta sakmene iki sing ra repot ngajeng kabeh repot. Ning wektu kan kena didum inna sholata kanat alal mukminina kitabam mauquta. Salat wajib kanggone wong iman sing wektune wis didum karo Gusti Allah. Mang pirsani, waktu-waktu salat itu adakah waktu yang mengganggu pekerjaan jenengan? Siji mawon, subuh ora ana wong digawean. Kabeh wong longgar. Ning nyatane paling sithik. Luhur. Ayo repote kaya ngopo? Adan tetep doleren. Ning ra salat. Masuk? Lah iya. Warah ngasar ki wayahe wong tampung nyambut gawe. Maghrib kuwi lumrahe wong, kula matur sing lumrah lho. Jenengan lumrah mboten? Maghrib kuwi wayahe wong ning omah. Ngisak wayahe wong mapan. Semuanya sudah diatur oleh Allah Ta'ala. Begitu nikmatnya, begitu indahnya. Awak diki sing ngeyel.
Masuk. Salat. Wong iman tandane nggon salat. Ngoten nggih Pak nggih. Salat ayo Bapak Ibu semua aja gampangne salat nggih. Aja mur jagake Yasin tahlil tok ning salatmu ya jagonen. Bapake salat, ibune putrane wong sak omah. Bapake ra salat, mboke ra salat, anake ya ora. Ning iki wonge mangkat. Wonge teko. Mbok kaya nang isor wit apa kuwi, Mbok? Aku berarti. Masa nggih Pak nggih? Salat nang masjid pilih mangkat dhewe napa diterke? Oh diterke. Nggih nek diterke nggih penak ditumpakke bandosa. Diring kanca-kanca ditumpakke kereta Jawa roda papat rupa manungsa jujukane ana jeron guwa tanpa oke ditutupi anjang-anjang diurukti disiram kembang yen salate arang-arang mertandake yen imane kurang yen salate arang mertandake yen imane sholawat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin salatullah salatullah salamullah ala yasin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sing terakhir nek mau siji iman loro apa kowe dadi wong sing iso ngeki manfaat mbuh nggo awak dhewe utawa wong liya. Mau disebutkan tadi pas sambutan tadi saya sempat dengar tadi nggih. Sing iso ngeki manfaat karo wong liya nggih. Kowe salatmu kaya ngopo? Hebat kowe bendina salat jengkang-jengking ping 5 berjamaah, bendina ngatamke Quran, bendina sedekah sampai jutaan rupiah. Nek kowe ra matuk karo tanggamu, kowe ra iso apik karo tanggamu, ra ono manfaate. Masuk napa mboten? Mula kun kal yadaini wala takun kal udunaini. Kowe apika kaya tangan loro iki. Tangan loro niki entengan. Nggih? Halo. Ada istilah berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Kan ngoten. Tangan iki nek ngekeki tulung karo sapa tidak pernah melihat dan tidak pernah memandang. Kaya jenengan pada mengadakan santunan anak yatim. Iki kaya tangan. Jenengan pirsani tangan iki nek tumindak becik, tumindak apik, iki wong entengan. Iki entengan. Minal dasu ilasi kilu. Mang pirsani, tangan iki nek tumindak becik dari kepala sampai kaki. Ayo bagian tubuh mana sing rung itu apike tangan? Ayo. Kowe ning masyarakat iki dulurmu tanggamu sing ngendi sing rung tau mbok apike? Lah iya mula tak kandhake. Masuk le? Mula apik kaya tangan iki. Seko sirah tekan sikil wis tau ketekan terus wis tau mbok gatele kaya ngapa ning bagian paling nyelempite kaya ngapa tangan mesti paling teko sik dhewe. Masuk. Mula nek urip bermasyarakat kepengin apik, kepengin uripmu penak, kowe apika karo tanggamu kaya apike tangan iki. Dan jangan pernah memilih-milih. Kowe tumindak apik karo sapa, jangan pernah memandang siapa mereka. Jangan karena suka dan tidak suka. Kowe tumindak apik iki aja
Aja mergo kowe seneng karo ora seneng. Nek kowe lagi seneng wis rasa cerita. Tumindak apik kok karo sing disenengi. Walah, mbok apa dikekke. Wong bolo kok. Besti kok. Tapi bagaimana ketika kita ini berbuat baik, tangan iki tumindak becik nggon panggonan sing janen menjijikan, ora nyenengke, tapi tangan tetap datang apa? Asil itu. Masuk. Nek ditari emoh, tapi karena kebaikan, mbok mambune kaya ngapa to, kecinge kaya apa, tangan tetap datang. Ana sing udunen, ana sing boreken, ana sing gatelen, tangan tetap datang. Masuk. Mula sing jeneng itu nek kowe tanganmu ki pilih-pilih. Terus neng silit emoh. Ayo coba bayangno. Emoh gila. Apa kelakon wong kene nek bareng sing ngene-ngene. Iso silitmu mlecet. Iso silitmu slundupen. Dong ora? Maka yang namanya tangan ini kalau berbuat baik gak pilih-pilih. Oh jenengan dong ngekei santunan, semuanya dikasih. Masuk? Kenapa kan? Coba nanti kira tahu mbok tekani, ra tahu mbok apii. Kopet kowe. Ketoke ayu tapi ambune selentang-selentang. Soalnya kopet. Bisa diterima? Bisa nggih? Berarti santunan anak yatim ini termasuk perbuatan yang baik. Kayak tangan ki mau peduli. Ngeten nggih? Apunten Bu, bisa diterima? Sok neng swarga. Halo. Kanjeng Nabi ngendikan, sok neng swarga kanggone wong sing senenge nyantuni anak yatim, ngurusi anak yatim, sok ben ning swarga linggih jejer karo aku parek cerak kaya cerake driji loro niki. Masuk? Kula monggo Ibu, nggih. Au dipun ngene. Lah iki pas wayahe sekolah, mlebu sekolah anyar, munggah butuh seragam lan liya-liyane. Ning pesen kula, nggih, duwite aja dikekke mboke. Nggih, aku yakin mesti dinggo liyane. Lah, dinggo skincare. Apa enggak boleh? Boleh, nggih. Kalau memang anak itu butuhnya apa, datang saja ke sekolah. Anak ini butuhnya apa, Bu? Oh, seragam. Biar kami yang cukupi. Nanti sisanya baru diberikan ke anak. Masukan. Dong ora? Yakin nek dicekel anak engko tekan omah, mboke mati cah cilik rasane nyekel ditake-ake. Kok ndak ilang. Gowoke ibu wae. Ngaten nggih. Monggo itu hanya teknis saja, Pak. Mau bikin terserah monggo. Nggih, kalau saya biasanya kalau di pondok saya anak-anak yang yatim itu yang masih sekolah, saya datang ke sekolahnya. Kemudian saya tanya sama gurunya, butuhnya apa, Bu? Oh, buku. Ini seragamnya minta ganti, Pak. Kita urusi semua. Dan nanti tetap anak kita beri sekedar untuk uang saku. Masuk? Demikian Bapak Ibu yang bisa kami sampaikan. Karek panitiane iki wani apa ora? Ketiwas tak tekanke jam 2 tibake danane mepet. Pinjing hari Senin. Hari Senin besok anak-anak yang sekolah baru mulai pelajaran karena kemarin 1 minggu MPLS gitu nggih. Nah, ini besok mulai sekolah. Alah. Ngaten Ibu, sementara itu dulu mungkin nek umpamane lah ngoten lek karep kula. Nggih. Umpamane mangke jenengan kurang marem umpamane ditangkep melih mboten napa-napa. Nggih.
Mboten napa-napa. Perkara rega kan kena dirembuk to, Dede. Nggih, pun ngoten mawon, yang penting kita paham Bapak Ibu, nggih. Nggih, jadilah orang yang baik, nggih habluminallahnya bagus, habluminanasnya juga bagus. Habluminallahnya dijaga salate, dijaga iman lan takwane. Habluminanase kaya tangan loro, bekerja kompak, aja kaya kuping loro. Wala takun kal udunaini, aja kaya kuping loro, Bu. Kuping loro niki ketoke cerak ning ra tau gathuk. Wis geseh terus. Tur nek njaluk mesti padha, Pak. Kene nganggo suweng, kene ya kudu suweng. Kene anting, kene anting. Nek wong urip ning masyarakat modele meren-merenan, wis gendro terus. Wis ora tau matuk. Manungsane teko. Senekmu lebokno, senekmu lebokno. Wis senengane ngukuti senek. Halo. Lah kok arep mangkat pengajian rene iki lho dadak tekon anake nduk menungso ngarepan wong metu wong. Tibake ora matuk karo man. Cocok. Padahal seragame padha. Ya Allah, ya Allah. Bon ngaten mawon, terima kasih ala hadhihi niyah wa niatan salihah wa ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ighfir li wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma inna nas'alukal huda wa tuqwa wal afafa wal ghina ya Allah. Allahumma tawwil umrana wa sahih asadana wa nawwir qulubana wa tsabbit imanana wa ahsin a'malana wa ilal khairi qaribana ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka imanan da'iman imanan kamilan wa qalban shadiqan wa qalban syakiran wa ilman nafi'an wa lisanan dzakiran wa rizqan halalan thayyiban wa wasi'an mubarakatan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.